Nun, menika gandeng bintang tamu akeh banget. Yo mbaka siji diaturke. nggih ditanjakke, Mas. Ayo mesti no. Mumpung niki nggih swasanane sik swasana ngaten niki. Nggih. Nggih meniki malah pun nglumpuk kabeh. Alhamdulillah. Nggih. Sampun kepareng sowan sedayanipun. Nggih. Menika mbak-mbak waranggana yang sedang naik daun kabeh. Nggih, naik daun bangsa ular keket dadi naik daun. Ya ora kok ya. Nggih, bakune nembe dipun tepang kalian para penonton. Leres. Nggih, Menika anu Mas Gareng aku tak nyuwun tulung sik. sinten Mas? Menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga Kedung Salam minal aidin wal faizin. Banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nggih. Menika ngersakaken lelagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo. Wah. Iki bintang tamu sing adoh papane. Kok adoh papane piye? Adoh asale Kairo. Oh iya. Kairo Wis lintang saka Kairo sisan. Lho, kentip boy bocah iki. Nggih, heeh. Ndi bocah kene. Mbak Lintang, ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng nyedaki Mas Gareng kene Mataram Mas Anggit. Yo, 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 yo. Hai ah. Ora ngira bocah kaya pring ngene kok Sik kondange Pripun to? ngarane kaya pring maksudnya piye? Lah iki lho bocah cilik jlirit Lah kula emang pawakane nggih ngeten iki lho Pak De. pawak. Oh, iya, Pawaan. Pawaan ki ora iso ninggal sekolah ire. Nggih. Sing penting nadyan cilik sehat ya, Nduk. Sehat Pak De, alhamdulillah. Sik. Dimene ditepung piyai kene jenengmu komplit sapa, Nduk? Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu sedaya masyaallah. Niki kula takjub sekali, penontonnya sangat banyak Pak De. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget akeh ngono lho. banget ngoten lho Pak De. Lagi ampun banyak. Lengge awet saking mriko wau sampun Iki ora mung saka desa kene uga desa tetangga padha mirsani bahkan di luar kecamatan pun sami. Saka Blitar enek, saka Surabaya enek. Nggih, lengkap sangat nggih, Mas. Saka Jember enek. Dadi iki cucuk karo Pak Junedi ling gelar tontonan. Amin. Nggih, alhamdulillah. Nggih, jenengmu sapa jenengmu? Kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok. Wis tok. Tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sakjane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ubay Lintang Fatma Ruhari Nala Khairun. Panjang to Pak De? Wis kuwi wae Lintang Kairo wae. Lintang Kairo to? Sing dawa omong angel iratu kok. Lintang Kairo lintang ki lincah bocahe tanggapane rame. Nah, masa lho Pak De? Lho kowe iki karya Amin ngono lho. Amin, matur suwun. Ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin. Amin nggih. Kok sik tembungmu ra enak. Apa nek salah to? Didongake leluhur. Leluhur ki wis podar e. Ah niku rak pikiran sampeyan sing kula karepke piyai sepuh sing luhur bebudene. Sesepuhe ngoten lho Pak De, panjenengan. Pini sepuh ngono kok leluhur. Nggih. Wong kok senengane. Ora ya padha to Pak De. Ya ora beda. Anu Lintang isih sekolah, Nduk, sayang. Tasik kelas tunggal SMA samenika. SMA pundi Mbak Lintang? SMA 1 Puncu Mas Dalang. SMA 1 Puncu. Lah, dadi mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA ya ben bangga duwe murid yang berprestasi kaya Mbak Lintang Kairo. Amin, matur sembah nuwun. Tibake aku ya wis tuwa ya. Jebul biyen ki cek mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa, sing penting sekolahe ditutuke, karir tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Iki ana pundutan lagu nggih Mbak Lintang saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken Podang Kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Bapak Jun nggih tasik lenggah. Ayo jelas ngaten.
Ingkang pundi? Ah. Sugeng dalu Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan nih tasik pinarak lenggah. Ayo Pak Jun niku nek mirsani ringgit iki mesti tutuk, Nduk. Tutuk nadyan mau esuk tangine ya didadak. Mergo ketamon niki juragrawa iki. Lah nggih to. Saiki isih tanggung mirsani. jawabnya itu sangat besar sekali loh. Betul. Pak De. Iki ape dibawani apa, Duk? Pedang kuning. Nah. Nggih, dibawani ya gawane no, pedang kuning. Monggo, iya Mbak Lintang, monggo. Nadian wujud mung peksi Suarane iso nggo kredit Honda. kredit undang iki piye to Pak De? Tegese kowe Kok malah ge? nyanyi sak nyanyian ki iso nggo ngangsur kendaraan. Ya ampun, Wes, mboten Pak De. luar biasa. Tasih ajar sak menika Pak De. Ajar ya aja njaluk sangu. Kan wonten Ibu sesepuh Ibu Darsini nuwun sewu Ibu. Kae Mbak-mbaknya semuanya. Pojok kae Presiden Purbakala. Ampun Lho, ngoten to Pak De. nek ngenyek wong sampe nake dhewe iki lho. Lah nggih lho. PT Kantropus, wong iki nek ngenyek aja sak penake dhewe. Aku ra. Oh, aku Ayo, kerpus bareng. iya Nduk. Diucapkan ugi Pak De. Kula dereng maaf-maafan kalih piantun pundi? Yai anu ta. Yai Dono salam Mulya. nggih Dono Mulya. Minal aidin wal faidin kagem Bapak Ibu sedaya nggih. Nggih. Kaya bacaan ya. Bancaan pripun? Nggih. Nggih. Nek ora apa-apa njaluk ngapura luwih apik. Lah nggih to Pak De. Anu, Halus manis tora merak hati. Usaikan golek isi podang Ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tamba rampung bawa, yo buka celuk sak langgame. Monggo, Nduk. Monggo. Isa awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggone isih nyenas sayang terangganku galih ora krasa isa awan nganti bengi
domino. Yo kendangane tangan di Bumi. Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih, Mbak Lintang. Matur nuwun, Nduk. Ya, matur nuwun. Ana angkrem meneh. Nek angkrem piye, Mas? Sampeyan upama duwe anak kaya Mbak Lintang ngono piye coba? Apa ora bombong atine? Membanggakan. Nggih. Ngatasi isi SMA kelas 1 wis suarane mapan, ayu tur yo jogete ngirama. Tapi lebih membanggakan lagi bahwa putra saka Mas Gareng kuwi dadi dokter kabeh. Alhamdulillah. Nggih ta? Kula pun crita kata-kata kalian Pak Jun. Pangestunipun pemirsa wayang kulit pun loro dokter kabeh, bojone dokter kabeh. Sak omah doktere 4. Kula ajeng buka poliklinik. Poliklinik wis duwe ragat, wong ki rung duwe ragat poliklinik. Oh dadi nglumpukke klinik-klinik sik kuwi ya. Yo ngemis apa piye? Iya. Mboten tegese iki nyelengi. Sudah saya katakan anak-anak boleh jadi dokter, tapi garis bawahi. Nggih. Dahulukan sosial daripada komersial. Leres. Pun alhamdulillah. Nggih. Tangga teparu lara parani yen perlu tukokke obat. Nggih. Niki yoga-yoga niki. Piye? Niki yen lara gratis bahkan dapat bonus. Kriteriane bonus ki manut larane ya, Mas. Nggih, pokoke periksane kudu ning anakku lho. Bonusnya piye kuwi urut-urutane piye? Semakin parah semakin besar bonusnya. Upamane ana sing lara gatel, panu, kureng, bonusnya sepeda gunung. Weh. Terus nek ana sing lara batuk, sesek ngono kuwi. Genjot ora kuat kendaraan roda loro metik. Wah. Terus nek ana sing lara jantung, kanker, paru-paru ngono kuwi. Saya parah kendaraan roda 4. Apa? Ambulan. Wes kari rumah sakit apa kuburan. Mula nek ora gelem ya kudu diudi kesehatane. Nah, segembira apapun mendapat hadiah kalau sakit ya tetap sedih.
sedih. Nggih, mula Ngoten, nggih. hati yang gembira kuwi adalah obat. Nggih, Nggih, to atine disenengke, beban pikirane ora usah digawe abot. aku tau dikandani anakku, Pak. Pripun? Yen bapak kepengin waras wiris, kejaba medis ning sing luwih penting Nggih, kuwi ati lan pikiran gembira. nggih. Gembira ku ora mergo saka duit-duit tok. Nggih. Gembira ku bisa mencari hiburan yang murah meriah tanpa biaya. Contone nanggap bapake dhewe kok joget didelok anake. Yo. Ora bayar. Ya ora ono to, Mas. Kok anake dokter kok nanggap bapake. Ya. Lah pengen gembira kok nanggap bapake ya. Gembira iki ya yen ragat sing Nggih. cucuk kaya Pak Junedi. Leres. Pak Junedi hari ini dan keluarga adalah orang-orang yang paling gembira karena orang yang paling gembira adalah orang yang bisa menggembirakan orang lain. Amin. Lah, Loh. jane elok tenan. Lancar men dengaren. Mbok aku mergo ya urung kei jaket kuwi mau lho. Aku wis dipeseni pokoke aku kowe nek arep bali kudu laporan beliau. Oh nggih, kae mau ning spray. Luwih anget timbang jaket. Jaketmu sak awake spray iso dienggo. Pak Junedi Bayu Sirik. Aku wis entuk kok. Oh. Mbak Prigel, ayo kene. Oh, Jebul kene Mbak Prigel. Ayo, mentaram. Turun. Yo. Jarwing. Jarwo. Angin tan bali Ulak apa setyane kelakon. ngono e.